NJR Logis. Aku gendong. Kelingan abot bobote, anjur kelingan aku akeh utange. Tresno lan kasih sayange, karep atiku lakon dadi. Ya bojo. Mama aku mah Mas. Mah aku mah. Mah aku mah. Sayange wis duwe bojo, Bojone loro. nanging aku ya aku wis kadung tresno. Nelangsa rasane ati. Tengah. Ayo tengah. Yo kono kene. Yo Ma. Ibu-ibu semangatnya mana? Semangatnya mana? Sekulite ijo sing tiga kasawet duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo normal dirubung semut. Rungokno. Susune prawan segere kaya banyu degan. Susune sujatmi sepo kaya banyu klapa. Ayo Bu, sini Bu, goyang Bu. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Susah lan seneng bareng-bareng dilakoni. Jambu alas Piye Mas? manis rasane, Manis rasane. senajan tilas Eh. kepenak tumpah. Asik. Hei. Oh mendek. Jajan wani numpaki pra. Wani numpaki pra. Ore penak. Milih kaya Pakku. Nek aku iso kosel-kosel Mas. Niki paling mak sendut-sendut ngono tok Mas. Toto ambegane sik to. Piye? Aku bareng rene iki, rene ya to setrumku 330. Heeh. Bareng rene 90 ora resik. Lho, Setrume iku. ora resik kuwi. Gak ono. 90 aku piro? 330. 330. Kono setrumane? Ya dok 90. Berarti akeh ndi iki kira-kira? Drone sing kurang disiram drone. Kurang disiram jarene. Ya ampun. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tukang gedang berangkut ae. Ana langsa rasane ati. Ora kakon melu duwe masalah. Jambu alas sekulite ireng sing gagas wis kadung. Ada gula, ada semut, sendirun, dirubung semut. Asik. Susune perawan diemut enak tenan. Susune rondo dikokop kaya apa. Manis. Wah, selendang ungu Mbak Sujatmi. Wah, bedine sumpah wis janji arep hidup semati. Susah lan seneng
bareng-bareng dilakoni Jamu alas sunduk manis rasane manis sing nyoteng Jajan tilas Anggap penak jawilane Sayangnya wes duwe bojo Nanging apa ya mas aku wes kadung tresno penolong asa mas rasane ati Yen aku ra kelakon